Sampean nate suntik. Nate suntik. Disuntik dokter kuwi lho. Dokter sak Indonesia gayane padha. Lek arep nyuntik uang mesti dijak guyon dhisik wonge, dijak ngobrol. Niku tujuane sarape ben kendo. Ditekoki, daleme pundi, Bu? Adi raja, Pak Dokter, sampe dhisik-isik bokonge. Nganggo kapas kuwi lho. Sing rasane nyes-nyes adem kuwi. Ngopo kok bokong sing dhisik-isik karo dokter? Doktere pengen ngerti sarape jeh kaku apa wis kendo. Nane dhisik-isik. Karo dijak guyon. Daleme Adi raja, Bu? Nggih, Pak Dokter. Cilacap, nggih. Putrane pinten, Bu? 7, Pak Dokter. Lho, kok kata nggih cus. Dadi dokter arep ngecus sing ngenteni wong e. Wong nek guyu atine ayem, sarape kendo. Nek sarap kendo bokonge empuk. Cubles-cublesane penak. Cus. Obat melebu roto sakujur rawak dadi tombo penyakit waras. Lene uang rangguyu nyaprut betutut merengut sarape kaku. Nek sarap kaku bokonge atos cubles cublesane alot. Kadang dokter leh nyontek nganggo tangan loro keretek keretek sampai jarume bengkong. Kegiatan cetok obat ora iso roto rada ditombo mau bokonge tok yang mentol. Lewangi sarape kaku apa kendo kuwi tandane nyang bokong ngono. Mulane delengen wong wedok lemu kapan guyu bokonge rak mau obat mabit kuwi sarape kendo. Lungguh nek wong lemu ya mumbul-mumbul ngene nek nggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Kowe sehat kabeh.